Sang Hyang Sukma nyawiji mring darah mami kula katitah saka agni lan para danyang ing tanah Jawi sedaya dipun tepangaken kaliyan Anu Project. Mriki kula badhe amiwiti pagelaran seni bandengan Satrio Putra Sejati wijil saking Polanan Lawang dipun sengkuyung dening arek-arek Dewi kaliyan SBS Group Official. Sumangga anggesani ngantos titipunaning pagelaran